Ibu bapak sagung para tamu ingkang tuhu pados katuran sagung ing pakurmatan pahargyan penganten upacara panggih penganten putra penganten saripit nggih Kusumaning Ayu Aniska Handayani kalian bagus anda haiban tumuli enggal kawitan menuga pambuka kanthi tansah nyadong welas asing Allah Subhanahu wa taala mugi purwa madya ngantos dumugi wasana lumaksana kanthi lulus raharja semoga kula dherekaken dipun purwakani sesarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Katur sagung para tamu semoga kula dherekaken legah kanthi sigeja ing begalih ngantos dumugi purnaning pahargan samangke. Ing salajengipun putra pengantin putri keparang mijil saking Tepas Wangi. Katur dumateng juru pangandining pengantin saking Ayu Make Up semoga kula dherekaken hamrati disaken adicara menika. Lamat-lamat kapireng kumandanging gending ketawang sekar teju nalika samono ana tejo anguwung mawa Prabu nggih tejanipun penganten putri Kusumaning Ayu Aniska Handayani bijil saking Tepas Wangi kakanthi dening Rama dalasan ibu manjing sasana arinenggo sampating busana ingkang hangimba busana kang endah lan edi tinon saking mandruwa kawuryan abyor mombyor pating nglebyar pating calorot katepeking pandam kurung kang hanggrenggani lamun cinandra kadya kilat asesiping hamujang kanginan deni rolung maksana penganten putri lumenggang ing warit melo ing wadana sumun agilar-gilar kadya kancana binabar ing mustaka kawistara junduk mentul pinasang tata pinatut senajan to kanthi lon-lonan tindakipun putra penganten putri nalika samana wis dumugi papan kang tinuju sampun dumugi papan kang tinuju nggih dampar pinasri penganten putri tansah ngantu rawuhipun ingkang raka garwa parambene datan kawijil pangandikane hamung semening wadana sungsasmita muga-muga penganten kakung daya katuran rawuh kula balung jagung sak umpama pinunggel semanten rumiyin saking rawuh mekaten penganten putri sampun dumugi wonten dampar pinasri ing samangke putra penganten kakung kepareng jegar saking Wisma Palerman katur dumateng mangkalaning pangombyong penganten kakung semoga kula dherekaken hanjekaraken putra penganten kakung kairing kumandanging gending Mahesa Guru Candrane. Kumenyar mawa Prabu Kumenyar mawa Prabu sumirat hamba bertejo moyo saya dangu saya cetha saya caket saya ngalela lah menika to tejanipun risang pinanganten kakung nggih bagus anda haiban sampun kepareng jengkar saking Wisma Palerman manjing Wisma Pawiwahan gumebyar busananing putra penganten kakung ngagem busana kang endah lan edi nalika samono anggenipun lumaksana putra penganten kakung wis dumugi papan kang tinujaya kandhek tindakipun pirsa ingkang raka garwa sampun kepareng rawuh putra penganten putri daya-daya lumaksana hamapak rawuhipun ingkang raka garwa nalika samono kekalipun
sampun dumugi papan kang tinuju kawistara samya apagut tingal. Tumuli kumplawe astanipun sami binalangan gantal kang kadamel saking ron suruh. Ngemu para lampita manunggaling kekalipun kaya dene godhong suruh kang lumah lan kurupe beda yen disawang nanging yen digeget tunggal rasane. Purna binalan gantaling samangke putra penganten putri tumuli lenggah malih mawi jengku ing ngarsanipun ingkang Raka Garwa hangaturaken sembah kolbu. Ing samangke putra penganten kakung sigra jumangkah hampir pegipun angan tiga pepadanipun dipun cepengi dening garwa putri. Hantiga pecah sanalika kinarya pralambang atepi TKT anggenipun badhe uwal saking pangglontahipun Rama Ibu arsa madeg bali wisma mandireng pribadi. Putra penganten putri tumuli hamiji samparanipun ingkang Raka Garwa ing pangajap. Mugi lelampahan ingkang kirang prayogi kang wus kawuri den wiji murih musna kantun watak budi rahayu kinarya hanggayuh kamulyaning gesang bebrayan. Kanthi kepaing rasa tresna sampun dipun resiki sedaya rereget ing samparanipun ingkang Raka Garwa. Ing samangke putra penganten kakung kanthi kebaing rasa welas asih saha pangayoman tumuli hambiyantu garwa kinasih jumeneng. Nalika samono putra penganten putri sampun jumeneng tumuli kalajengaken kalian adicara ubengan. Putra penganten putri anggenipun jumeneng ing sakmangke putra penganten kakung wonten ing sisih tengenipun putra penganten putri mratandani yen to genduk ayu Aniska tuhu satunggaling wanita satunggaling garwa ingkang tansah hanengenaken garwa kakung. Hamastuti wasito hati sabdaning para winasis wus dumugi wahyaning mangsa kala. Bapa Misna sekalian Ibu Tiwi anggenipun hanetepi darmaning sepuh kanthi sarana toblos kendil. Kendil pratala, kendil ya wadah pratala kuwi kang kagawe saka lemah. Adicara toblos kendil ngempu para lampita panyuwanipun pring Gusti Kang Maha Agung mugi kang putra tansah pinaringan rancak gancar ing sedayanipun saged nulat lekasing Rama lan Ibu saged hambabar turas turun kinarya nyambung sujaring Rama lan Ibu senajan to hamung sak kedheping netra paribasane sampun kalapahkan di lulus raharja adicara toblos kendil piranti ingkang kaginakaken kagem hanoblos kendil nggih tebu wulung tebu saking tembung mantep ing kalbu ing pangajap mugi putra kekalih tansah hanggadah ana penggalih kang mantep tebu raosipun manis ing pangajap mugi putra kekalih anggenipun mangun bebrayan tansah manggih perkawis kang sarwa manis. Nalika samono putra kekalih wis jumeneng jajar sinanding jumeneng jajar sumanding sinegepan sindur warna rekta lan seta slendang warna abang lan putih kakanthi dening Rama dalasan Ibu manjing wonten ing sasana adimulya. Paranta jroning lumaksana penganten kekalih tansah sinegepan
tresna. Senajan to kanthi lun-lunan anggenipun putra kekalih tindak nalika samono sampun dumugi papan kang pinuju Dampar Pinasri Sasana Adi Mulya. Sasana wis ngarani papan kang endah mulya kang den mulyakaken satunggaling sasana kang endah jalaran rinengga rengga dening sesekaran saha ron-ronan ingkang maneka warna. Ing sakmangke Bapa Misna sampun kepara lenggah wonten ing papan pinuji. Tumuli putra kekalih kapangku, putra kakung kapangku ing jengku kang sisih tengen. Putra penganten putri kapangku ing jengku kang sisih kiwa. Nalika samono Ibu Tiwi mundhut pirsa dhateng garwanipun bapake anake abot sing endi. Kanthi aris Bapa Misna paring wangsulan abote padha bae wis ora ana bedane. Jalaran kekalihipun sampun dados putra piyambak. Purna hangadane adicara bobot timbang ing samangke putra kekalih tumuli hangadane adicara tanem. Leripun putra Sarimbit kawisuda lenggah wonten ing Dampar Pinasri candrane kadya raja Hyang Prameswari. Kanthi donga muga bebrayanipun saged kukuh kaya dene wit kang ageng satemah boten gampil kasembyok ing aratan. Ibu bapak ingkang jinaketing manah putra penganten kekalih sampun lenggah nggih kasanding dening tiyang sepuh sekawan ing samangke tumuli hangadane adicara candhaipun nggih adicara kacar kucur. Kawistara wonten satunggaling kenya kang tasih muda lumaksana tumuju wonten ing papan lenggahipun putra penganten kekalih ngasta piranti nggih Wasahardana beras lan arta lumantar juru pinilih ingkang samangke handheraken adicara kacar kucur katampi wasaha arta dening putra penganten kakung kaparenken dhateng garwanipun ingkang kakucuraken pindha ilining toya utawa kaya dene milining bayu. Adicara menika ngemu para lambita bilih jejering tiyang kakung ing sakmangke wonten salebetipun Bali Wisma anggenipun paring guna kaskaya paring penghasilan kaparingken dhateng garwanipun dipun paringaken kanthi suntek biyek boten wonten ingkang dipun umpetaken. Semanten ugi penganten putri kagungan jejibahan ginakaken guna kaskaya peparingipun garwa kanthi permati nasti tilang ngati-ati kaginaken murih praharjaning keluarga. Kawistara putra penganten kekalih sampun paring pepunjung dhateng Rama talasan ibunipun Purna paring pepunjung nalika samono kekalihipun tumuli lenggah malih wonten ing Dampar Pinasri. Paraga ingkang kajibah ngasta uba rampe kacar kucur ugi sampun tumuju wonten ing papan sekawit ing sakmangke tumuli kalajengaken kalian adicara dahar sesarengan. Dwi manunggal loro ning dadi siji ning sakjatining loro kalih kenya ingkang tasih muda lumaksana tumuju wonten ing papan lenggahipun putra penganten kekalih ngasta sekul bojo jangkep saklawuhipun ugi jangkep saingkungipun
kaparingaken dhateng putra penganten kekalih sekulipun warni jine warni kuning satunggaling warni ingkang hanggambaraken karaharjan ing pangajap. Mugi anggenipun putra kekalih samangke gesang bebrayan tansah manggih karaharjan pikantuk derajat ingkang sae. Kapendhet peranganing bojo mawi sendok tumuli kekalipun dahar kanthi dulang dilulang saling menyuapi. Pratandani kekalipun wis nyawiji dadi siji manunggal dadi setunggal pait manis saha getir ing urip bebrayan badhe karosaken sesarengan. Purna putra penganten kekalih hangadane adicara dahar sesarengan peranganing bojo kaasta dening paraga ingkang kajibah hangayegati tumuju wonten ing papan sekawit. Ing samangke putra penganten kekalih tumuli hangadane adicara ngunjuk tirta wening kaasta dening paraga pinilih nggih kenya kang tasih muda. Tirta wening kang mapan wonten ing cangkir sampun katampi dening putra penganten kekalih tumuli kekalihipun samiya ngunjuk tirta wening. Tirta wening kang prasasa tirta Perwitasari tirta Perwitawati arsa kaunjuk sesarengan. Ing pangajap mugi anggenipun putra kekalih nepus jangka jangkaing gesang bebrayan tansah ngagem pikir kang wening sarta rasa kang menep. Uninging pikir saha menebing rasa ingkang saged handadosaken ayem tentrem gesangipun manungsa ing alam donya menapa ingkang sinedya saged kasembadan kanthi lulus raharja tebih saking Rubida. Nalika samono putra kekalih nolih ngiwalanengen pirsa yen Rama lan Ibu sampun keparenggah ing samangke tumuli hangadane adicara pedhot ingkung saderengipun kalajengaken kaliyan adicara sungkem. Katampi ingkungipun dening putra penganten kekalih katindakan adicara pedhot ingkung ingkang kadamel saking sawung jago ngemu paralampita. Jejering manungsa nalikanipun sampun kagungan garwa kudu ndang bisa ngilangi watak kang ora apik kaya dene wateke pitik jago. Mas Anda pikantuk balungipun, Mbak Aniska pikantuk dagingipun ingkang langkung kathah. Meratandani satunggaling piyayi putri sing pinter anggone mengelola keuangan. Jejering manungsa nalikanipun sampun palakrama kudu ndang bisa ngilangi watak kang ora apik kaya dene wateke pitik jago kang ora duweni rasa setya mung gilir gumanti saking babon setunggal tumuju ing babon setunggalipun. Para winasih sugi nyebataken ingkung saking tembung eling dumateng Gusti kang Maha Linangkung Gusti kang Maha Agung. Manungsa ing alam donya nalikanipun lair tanpa bondo tanpa busana. Ing samangke nalikanipun sampun titiwanjinipun ngadepi ngarsa Gusti kang Maha Kawasa ya tanpa bondo mung amal sae kang pun asta asma sae ingkang dipun tilar. Sagumpara rawuh ing samangke putra kekalih kepareng badhe ngaturaken sungkem ing ngarsanipun Rama talasanipun. Pirsa yen Rama lan Ibu sampun keparenggah penganten kekalih daya jenggar saking palenggahan tumuju wonten ing pangkonipun Rama dalasan Ibu. Sampun dumugi pangkonipun Rama lan Ibu Wadana tumungkul yayah onjem ing Bantala.
Gilir gumanti pengantin kelih ngaturaken sungkem ing ngarsanipun Rama lan Ibu. Kebak ing rasa tresna lan welas asih Rama lan Ibu dhateng putranipun. Gilir gumanti pengantin kekalih ngaturaken sungkem ing ngarsanipun Rama Talasan Ibu. Kang putra tansah eling dhateng Rama kang wis sembodo ngukir jiwa ragane miwah dadya lantaraning tumuwuh. Eling dhateng ibu kang wis kawowo dadya papaning yoga brata sak lebeting nawa candra dasawari. Sarta hanggula wentah hang leliting wiwit kalane samono, wiwit kalanipun tasih alit ngantos dumugi sakmenika sampun dewasa. Sampun katampi donga pamuji pangestunipun Bapa Misna sekalian Ibu Tiwi ing samangke putra kekalih tumuli lumarap sowan ing ngarsanipun Bapa Abu Iswanto saribit Ibu Maimunah. Kabekta trenyuh ing nala satemah boten kawijil pangandikanipun ten putra anggenipun nyuwun pangapunten dhateng Rama lan Ibu. Sadangunipun menika Kemputra tansah emut kesainan Rama lan Ibu lan emut kalepatanipun sampun damel bot repoting tiyang sepuh. Nanging tumrap tiyang sepuh boten wonten kalepatan ingkang kasandang dening putra. Jalaran sedaya sampun dados kewajiban tanggung jawab tiyang sepuh. Kaya-kaya kawijil pangandikaning ger anakku Anda tuk kalane isih cilik sira dak kekudang muga dewasamu bakal hamengku wanita tama. Ingkang buan iki sepira to bungaing atiku jebul kekudanganku wis dadi kasunyatan tak sunake mring Gusti Kang Maha Kawasa. Muga enggal tumeka gasi ing gegayuhanmu apa sing mbok sedya kasembatan. Pengantin kekalih sampun nampi donga pangestu saking tiyang sepuh sekawan mak biar padang penggali bebasan mlaku ing pepeteng kapapak dening obor sewu. Nalika samono putra kekalih tumulih hangadane adicara tedhak citra foto kasanding dening Rama lan Ibu mratandani upacara adat kerubungan sampun kalampah kandi lulus raharja. Mila balung jagung sak umpama pinunggel semanten runggil nuwun. Ibu bapak sagung para rawuh ingkang jinaketing manah mekaten upacara adat panggih pengantin ingkang sampun kalampah katindakaken sesarengan kalian Ayu make up nggih saking Purnamasari Wonosobo. Samnika kalajengaken kalian adicara foto saringan kalian bapak lan ibu. Makin sasampunipun acara foto tumulin gah malih kalajengaken kalian adicara lung tinampi lan mangkin acara foto keluarga dipun lajengaken sak sampunipun waosan donga. Nggih. Hamia spring suasana ndherekaken acara foto kali ini nunggoni pamundhutanipun Bapak Abu Iswanto yang ngersakaken lagunipun pengantin baru spesial untuk putra putri tercintanya. Nggih. Mas Anda dan Mbak Aniska yang sudah menjadi satu dalam sebuah rumah tangga, meninggalkan masa remaja, meninggalkan masa kesendirian, hidup bersama, semoga selalu bahagia. Amin ya rabbal alamin. Bersama dengan Febri Arfiani dan Fanny Hayatul Husna. They do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get
I cut myself off from the rest of the room. I know I'm addicted to you, and it's riches you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pain, here's my heart straight through. I can feel all of the turbulence, and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, place your ocean as you don't speak quietly until you violently run across every surface. It makes me nervous. It's the world honestly burning, that's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work left. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like this is the losing. Sitting there gaslighting, confusing. Wasn't it, isn't me, I know gotta get through. I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, cause you did. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's Place like this, it didn't exist, you made it like this. silhouettes So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone acknowledges got a halo. I'm standing in the red inside a playphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it up before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had to give an art, and now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. I would've flushed, I'm left, you never know what's inside. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Sampun nggih Pak, pengantin baru nggih. Mugi kemawon Mas Anda dan Mbak Aniska selalu bahagia. Mau Mas Anda menyampaikan ketika mengucapkan kobil tuh agak grogi ya Mas ya. Tapi ketika mengucapkan I love you aman ya Mas. Nah ini lelaki sejati setelah mengucapkan I love you langsung dilanjut dengan kobil tuh. Ora I love you malah njur ditinggal melayu. Nah ini keliru. Oke, monggo kula derekaken sekelegah. Matur nuwun niki jajaran perangkat Mojosari, Pak Kades, Pak Sedese tembut niki.
Oke, nggih, lan Pak Kadus lan sedaya jajaran perangkat kasepuhan monggo kula dherekaken sekelenggah. Oke, ngangeti wanci ingkang tansaya siang menawi saking menika kepareng adicara kalajengaken kalian adicara candhaipun nggih lung tinampi penganten. Ingkang urus pisan nggih pedaring pangandika saking kadang pisan Bapak Abu Iswanto Saribit Ibu Maimunah ingkang samangke badhe kasarira lumantar kadang kinasih ingkang sampun piniji nggih Bapak Nur Rahman. Katur mateng Bapak Nur Rahman semoga kula dherekaken jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana piniji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wonten pangarsanipun para pinesepuh sesepuh saha kasepuhan ingkang tansah kawula bektosi, wonten pangarsanipun perangkat desa, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus, Bapak Kades lan sedanipun ingkang tansah kawula mulyakaken, wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Syukron ingkang tansah kula ta'zimi, ingkang tansah kula tangga mawadhi hasanahipun, lan dumateng sedaya para kiai ingkang boten saged kasebat asma karimipun setunggal mboga setunggal ingkang tansah kawula mulyakaken ugi. Dumateng para pilenggah ingkang bahagya mulya linangkung dumateng pangarsanipun Bapak Misno adalah Ibu Sutiwi ingkang tansah kawula mulyakaken. Katur para lenggah kakung semawetri ingkang kawula hormati. Monggo wonten ing kesempatan menika kita sareng-sareng muliakan puji syukur wonten hadap Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring mapinten kenikmatan, kerahmatan, hidayah saha isnayahipun sahingga tawi katitik wonten ing wekdal siang menika panjenengan lan kula saged makempal, saged ngwajah wonten ing papan ingkang barokah menika kanthi mboten wonten alangan satunggal punapa. Monggo raos syukur kita ikiraken kanthi mustahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam ugi tansah kunjuk wonten ngasot junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing donya dumugi yaumul qiyamah. Sagung para rawuh ingkang tansah kula hormati, kepangarenga kula matur ing mriki minangka taleng atur sirsarira saking panjenenganipun kadang kula sepuh inggih panjenenganipun Bapak Abu Iswanto dalah Ibu Maimunah. Kepareng matur ingkang pisan kawula sak rombongan silaturahim dumateng Bapak Misno saha Ibu lan sedaya keluarga wonten ing mriki. Mugi-mugi kanthi silaturahim menika saged angkraketaken anggenipun pasederekan antaripun Bapak Abu Iswanto saha Bapak Misno lan sedaya keluarga ing mriki.
Lan mugi-mugi kanthi silaturahim menika kita pikantuk berkahipun, dipun paringi panjang umur ingkang barokah, lan dipun gampelaken anggenipun ngudi rezeki ingkang barokah. Ingkang salajengipun kula minangka wakil saking Bapak Ibu, Bapak Abu Iswanto saha Ibu lan sedaya rombongan mbok bilih anggenipun marak sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya kathah kalepatan dados boten renaning penggalih panjenengan sedaya. Kula minangka wakil sedaya rombongan tansah nyuwun agunging samudra pangarsami. Ingkang salajengipun wonten ing wekdal menika kula masrahaken pinanganten sarimbit dumateng Bapak Misno saha Ibu. Mugi-mugi saged nampi kanthi rena-rening penggalih. Mbok bilih sampun katampi kawula nyumbangkaken anggen paring sasrepan dumateng penganten sarimbit, khususipun dumateng anak kula Bagus Anda Haiban. Sinaosa blegeripun nggih sampun ageng, sampun mekaten ananging babagan rumah tangga menika dereng gadah pengalaman punapa-punapa. Pramila dumateng Bapak Misno dalah ibu lan sedaya keluarga wonten ing mriki, mbok bilih mangke Mas Anda saha Mbak Aniska mapan wonten mriki kula semangken anggenipun paring napa nggih pelajaran supados saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan ugi kula nyuwun doa saking sedaya ingkang rawuh mriki, khususipun para sepuh, nyuwun doaipun supados keluarga ingkang nembe dipun bangun panjenenganipun anak Anda Haiban saha Mbak Aniska saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan enggal kaparingan keturunan ingkang sholih sholihah. Ingkang salajengipun mbok bilih adicara menika sampun kaanggep cekap, kaanggep paripurna. Kawula sak rombongan nunten badhe nyuwun pamit jengkar saking palenggahan menika, lan kula nyuwun doa pangestunipun saking para pinesepuh lan sedaya rawuh ingkang rawuh wonten mriki. Mugi-mugi perjalanan kawula sak rombongan saking papan mriki dumugi ing Magelang dipun paringi lancar, aman, tebihna saking ngurbita dumugi dalem kanthi slamet. Lan sak ingkang terakhir mbok pilih insyaallah tanggal gangsal 11 Mei menika dinten Ahad wonten dalemipun Bapak Abu Iswanto badhipun wontenaken acara ngunduh mantu nek cara Magelangipun. Pramila dumateng Bapak Misno lan Ibu Sutiwi sarta keluarga ing mriki kasuwun rawuhipun sak perlu nderek acara menika. Mbok pilih mekaten ingkang saged kalau aturaken kathah lepat kawula nyuwun agung samudra pangarsami. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakubara rawuh satuhu wijang gamblang cetha terwaca tumata.
Wedharing pangandika saking Bapak Nur Rahman minangka talang basa Bapak Abu Iswanto saripit Ibu Maimunah. Semoga kula dherekaken gamalih wonten papan sekawit kanthi sekejeng penggalih. Salajengipun kepareng Bapak Misno saripit Ibu Tiwi atur tanggap pangandika lumantar Bapak Kiai Muhammad Sukron ing samangke kalajengaken kalian waosan donga. Katur mateng Bapak Kiai Muhammad Sukron semoga kula dherekaken tumuju wonten papan piniji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallana nikah wa harama 'alaina sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi hadana ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wassalah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'da. Hadratul kiram para alim sepuh miyang sepuh ingkang pantes tuhu kinabekten panjenipun Bapak Kepala Desa Bakadus lan sedaya jajaranipun ingkang tansah pantes sinudarsono keluarga agung saking panjenipun Bapak Abu Iswanto ingkang tansah kula mulyakaken tamu undangan sanak kadang pitepangan ingkang caket ing manah ingkang tansah kaikat tang suling kekadangan rinonce sekaring katresnan ingkang tansah dahat kenurmatan boten supe ingkang saweg berbahagia menika Mas Bagus Anda kalian Dimas Ayu Aniska Handayan kang tansah kula tresnani minangka perwakaning atur sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngunjukaken raos bingah lan syukur sandhap bepodo dalem nenggih Allah Subhanahu wa taala kang sampun paring kanikmatan saha rahmatan dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah wonten adicara walimatul urus punika pun pinanggihaken kanthi widodha nir ing sambikala. Shalawatullah wa salamuhu mugi tansah katur linuperna dumateng satriya mestikaning jagat sekaring bawana nenggih nabiyuna nabi agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya tansah hangantu-antu payung pitulunganipun ingkang awujud syafaat saya syafaat wonten ing donya linangkung syafaat menjang wonten yaumul qiyamah. Para pilengga hadirin wal hadirin ingkang tansah kula mulyakaken nyuwun pangapunten wonten ing mriki minangka teling atur saking panjenenganipun Bapak Misno awit mongkongipun manah awit saking bombong saha bembangipun manah nampi rawuhipun panjenengan sedaya punika mboten kuwawi matur cara pribadi. Mila kula ingkang kapiji kadang sepah saking Bapak Misno kapurih nderekaken napa ingkang dados aturipun. Ugi nyuwun pangapunten saking menika wonten artisipun ingkang swantenipun serak-serak basah ananging wonten ing mriki kula kapiji serak-serak esek amargi panci kondisi kirang fit Pak. Pangapunten niki ingkang ongkos pisan ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan ngerahabi menapa ing tetes aturipun saking keluarga agung Bapak Misno ananging kuciwaning manah bilih saking Bapak Misno punika anggenipun nampi rawuh keluarga agung saking Bapak Abu Iswanto dalan sedaya tamu undangan punika boten saged nyaosaken tempat sugat ngantos dumugi ulat ingkang sekinten damel rena dhateng penggalih
para tamu sedaya. Mila saking mekaten saking kekiranganipun segi punapa kemawon tansah nyuwun agunge pangapunten. Kang salajengipun perlu kawuningan bilih nembe kemawon kula panjenengan sedaya punika minangka nekseni kawontenanipun hajat saking Bapak Misno nggih menika minangka netepi darmaning asepuh mala kramaaken ingkang putra putri nggih menika Nak Aniska Handayani punika nembe kemawon pun pala kramaaken kalian Mas Bagus Anda. Alhamdulillah kanthi donga saking panjenengan sedaya akad nikah waket lumaksana kanthi boten manggih alangan setunggal punapa. Mila saking mekaten pun wastani akad nikah punika suatu ingkang sakral nembe kemawon panjenenganipun Mas Anda punika nindakaken misaqon khalidha utawi perjanjian ingkang luar biasa. Perjanjian punika pun sesaken dhateng Allah, sesaken dhateng para malaikat, dhateng tiang sepah kekalih lan para saksi wonten ing mriku bilih panjenenganipun punika nembe kemawon nindakaken sunatur Rasul ingkang arupi nikah. Mila saking mekaten nembe kemawon saking keluarga agung saking Bapak Abu Iswanto punika badhe mboyong pinanganten sarimbit. Mila kula ingkang kajibah kabiji minangka talingatur saking Bapak Misno kanthi kula aturaken lan kula pasrahaken sakmenika sak sampunipun dipun qabil tu nikahaha ngendikanipun saking pranata adicara wau ngantos ndredeg banget napa Mas remenipun dicampur kalian rasa grogi, rasa sing pun ewet di ikraraken. Menikalah akad nikah. Mila sakmenika sampun kagunganipun panjenengan. Mila bahasanipun selamat mengarungi hidup baru, selamat menempuh hidup baru, lan selamat menyentuh barang baru. Kinten-kinten sangajeng disentuh pundirian Mas. Mangkin fair mawon niku pun tiyang sepah nggih pun sampun merestui nggih Pak Misno. Sedaya punika pun wah dari ujung rambut sampai ujung kaki sedaya pun kagunganipun Mas Bagus Anda. Mila walah luar biasa niki dinten ingkang luar biasa. Nembe kemawon kula panjenengan sedaya punika nglaksanakaken dinten ingkang luar biasa punika nembe kemawon 10 dinten Bu. Dintenipun dinten hari raya, hari kemenangan. Ning wonten hari kedua kangge Mas Haiban punika hari raya sing luar biasa niki. Mila saking mekaten saestu Mas sampun mengko pun pasrahaken dhateng panjenengan dipun gulawentah, dipun didik, dipun gampilipun anggenipun muasyarah utawi sesrawungan kalian Anis punika sumangga ambrih saenipun. Awit nyuwun pangapunten saking keterbatasanipun saking tiyang sepah anggenipun didik gulawentah dhateng Nak Anis punika sangat anggenipun terbatas. Napa malih mlebet wonten ing Magelang samangkin punika kula pitados sanget bilih wonten ing Magelang punika mlebet wonten ing keluarga ingkang gampilipun ingkang berpendidikan ingkang priyayi. Mila saking mekaten ambrih saenipun mlebet wonten ing Balai Wisma ingkang enggal punika supados saged beradaptasi saged sae. Amargi kang pun wastani wanita sholihah punika menawi dipun ngendikaken wonten ing Al-Qur'an punika fasholihatu qanitatun. Mila ingkang angka sepisan punika ingkang dipun wastanipun garis besari wanita ingkang sholih punika ingkang qanitatun, ingkang tansah mituhu manut napa ingkang dados perintahipun
suami. Mila nembe pun ngendikaken saking Bapak Mulo kinten-kinten dawuhe napa kemawon sing kinten-kinten istri punika saged melaksanakan. Ampun ngantos dawuhe durah suami punika wenang, suami punika berhak, lajeng dawuhe sak karepe piyambak punika sehingga ngantos istri punika mboten saged melayani utawi mboten saged nuhoni menapa ingkang dados perintahipun, akhiripun malah mboten dadosaken ganjaran ananging malah sak wangsulipun dadosaken dosa. Mila saking mekaten sareng-sareng monggo menawi wonten ing mriki nggih temtunipun saking tiyang sepah wonten ing mriki sareng-sareng anggenipun kula wentah dhateng putra kekalih. Menawi wonten ing Magelang temtunipun nggih sumangga pun pasrahaken dhateng Bapak Abu Iswanto supados dipun kula wantah lalekali punika anggenipun mengarungi bahtera kehidupan punika supados dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah pun paring dzurriyyah ingkang sholih sholihah maisah ingkang jembar halalan thayyiban. Mila saking mekaten samangken boyongipun pinanganten punika saestu nyuwun pangapunten saking keluarga Bapak Misno punika mboten saged bekali ingkang alusipun Raja Brana punika mboten namung basa ngritingipun namung glondhong semprong Pak. Namung nak Anis punika namung piantun tok-tokan nggih. Dados mboten saged bekali punapa-punapa sumangga samangken pun tampi kanthi renaning penggalih kanthi wasan alhamdulillah. Bismillah supados dados mlebet wonten ing keluarga agung Bapak Iswanto punika sampun boten wonten bentenipun putra mantu utawi putra ingkang asli. Ingkang terakhir menika menawi adicara punika sampun paripurna saking keluarga agung Bapak Iswanto punika badhe nyuwun pamit saking keluarga Bapak Misno namung ndherekaken sugeng kundur mugi tansah pinaringan wilujeng wonten ing perjalanan ngantos dumugi dalemipun samangkin tansah pun paringi wilujeng kanthi boten manggih halang setunggal punapa wonten ing adicara ingkang badhe wonten punika saged pepanggihan malih saged nerasaken anggenipun silaturahmi kula dhateng panjenengan sedaya. Mila saya makaten minangka talang atur saking keluarga agung Bapak Misno ngaten kemawon ingkang saged kula aturaken boten sanes saking sedaya kekirangan saha keliwan nyuwun pangapunten lan kula pungkasi wallahul muwaffiq lil muttaqin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'amin, hamdan yafiru wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu bakhil jalali wajhikal karim li 'alim sultan subhanaka min nasisan na'anika anta kama sanaita 'ala nafsika lakal hamdu hatta darada min hamdi ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin hatta darada al-ardh wa man 'alaiha wa anta khairul warithin. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakum fil khair وجمع بينكما في الخير وجمع بينكما في الخير. اللهم اجعل بينهما بين أنت وأنسك كما ألفت بين آدم وحواء. اللهم اجعل بين يوسف وزليخا. اللهم اجعل بينهما كما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. اللهم اجعل بينهما مودة ورحمة وارزقهما ولدا صالحا وبدنا صحيحا ورزقا واسعا حلالا طيبا للطاعة وحسن الخاتمة وأحينا هي خيرهما ربنا واجعلنا واجعل أولادنا وذريتنا وطنا وأهلنا من أهل العالمين وأهل الخير وأهل العباد وللطاعة وللسعادة ولا تجعلنا وإياهم من أهل السوء وأهل الدار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
walhamdulillahi rabbil alamin bisiril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur bateng